repot sing ngene iki wis. Ha nggih niki permintaane Bapak tuan rumah nggih. Ha nggih sing pundi niki piantune Pak E? Dereng kenalan lho Pak kula, Pak. Ha nggih. Lah nggih niku lho Bu. Lah iki pentase kok ya waduh heran dhuwur. Loh, waduh digendong bareng karo Pak E iki. Ampun kersane to Pak nggih disangoni mawon kula purune ngenten niki. Ha nggih niki kalih Bapak sinten tuan rumah. Di kakne dhisik to Bapak nggih. Ha, ampun penak. Biasane dipijet lakekmu lakek urip. Jenengan niki napa mboten tahu mempaaken ngenten? Oh, lah niku otomatis. Lah iya lho, kok kayake gak tahu ngengkakne ngene. Gak tahu murup. Menika ingkang kagungan kersa pinanipun Bapak Haji Hirman Sumali. Bapak Hirman nggih. Panjenenganipun menika Ketua Komite wonten ing SMA Negeri Umbul Sari. Nggih. Mengkene tekok sambung rapet kok enek Pak Wibi. Lah menika Ketua Komite SMA Negeri Umbul Sari, kemudian saya salah satu guru yang ada di SMA Umbul Sari. Nggih. Sugeng dalu Bapak Herman. Nggih, Ibu pundi? Ibu e sinten? Ibu e, Ibu Herman. Ibu Haji wonten wingking Mbok menawi. Bu, mboten minggah, Bu. Kula nggih. Oh niki niki nggih. Ha nggih, jenengan kok mboten semaur wonten lho, Bu. Kula niki pun vaksin nggih, Pak nggih. Nah nggih lho. Lagune Kembang Rawe nggih. Nggih. Spesial kagem Bapak Ibu. Panyuwunan.
sampun dipinangkani kembang rawe. Amin. Niku wau kembang rawe ini sampun dipinangkani nggih. Sampun, monggo, nggih. Selaku dari tuan rumah Bapak Haji, matur sembah nuwun, nggih. Pun boten gadah utang karek jenengan sing gadah utang teng kula. Oh, teng anu teng pinang, nggih, tapi kan padha, nggih. Njenjing dalu Bapak, selamat datang. Monggo. Masih bersama WB Musik, monggo Mas Ali diparingi sing rada rancak titik. Oh,
jahatnya disuntuk terus enek kerdus kosong. Gak bisa ngidup om. Gye Mbak Dewi. Gye Pak E, Bu E, Bu D, Pak D, Mas. Lho Pak Wibi mriki lho. Kok lenggah. Niki Mbak Mas manten teng pundi? Teng pundi, Pak? Pundi? Wah, nggih. Mboten nyanyi mriki, Mas. Lho kok sampun, kapan? Lah sak niki. Dupi, Mas manten Mas Muhammad. Sinten iki, Bang? Dibukane catetane. Mas Muhammad Ilyas nggih. Sarate utamanya manten kagung itu kudu iso ngakoni ngo telu. Ngo telu. Ngo pertama kudu iso ngayomi. Memberikan perlindungan. Cara mlaku bareng kagung kali istri sing lanang ning tengen apa kiwa? Tengen. Tengen modot mlebu metu. Lah niki kudu miring mboten miring. Mboten. Tak kirane arep miring barang. Niku mungkin nek dijelaske napa to. Dua. Wis saiki nyanyi sik. Nggih, menawi wonten request saking Bapak-bapak. Manten lanang ditakoni. Nggih, napa Mas? Mas Ilyas ngersakke napa? Ngersakke napa sampean? Oh, mangke mawon. Tenan lho ya. Oke. Niki diparingi. Mbak Dadi, napa Mbak Dadi? Napa Bapak? Oh, di Triuning. Triuning. Sip. Triuning. Tapi jenengan dintosi lho mungkin tidak ngigil lho nggih. Munine mangke mawon. Engko pokok dijanji engko bengi engko kudu rene pokoke. Nek ndak rene tak parani. Bene Mas ya nek bojone tak parani. Penjanji ngengkel ya iki. Ayo ngeyel ora ngeyel ra entuk kok. Bahaya pol, Pak. Bahaya nek kene iku lho. Saestu. Monggo Om. Thank you.
Dalam. Ana sing ngisor duet iki, anake nangis. Wis tak susoni turu kowe. Ora wis Mas Aman. Karek bapake sing nangis jere. Nggih. Nedina gula apa niki Bapak? Nanti Mas Rokim. Mas Rokim. Kim Rokim. Sing endi ta Rokim iki? Oke, oke, oke. Iya gudi lah, pokoknya gudi tenang dong ya. Oke, Mas Rakim lagi lagu apa bos? Oke, ajengnya nyanyi tuh bos. Oh buatan, lah terasa jenengan curang dan pasir. Napa nih, napa ngenten mawon, jagongan mantan mantan dahar pak. Mantan, pasirnya sampun laku, piten juta. Tak nyangon di satu sih udah rugi. Gitu bu, oke. Masih kulon tuh Pak Rakim. Nyapa tau ngasih rono nggo bojo ta? Nggo bojo. Oh mboten, oh kanthi bojo. Tak entuk anakku gelem Mbak Rogi. Kan akeh duwite ra apa bo ya? Nggih, heh. Lah aku terus rene kon lha apa, Pak? Waduh bahaya wong iki rek. Lah iki mung kaya awak-awak kaya sak lha iki 50.000 monggo. Aja kondo-kondo. Lagune napa Pak Rakim? Terserah. Sama kok cuek eram to Pak Rakim. Aku ki kurang piye? Mboten ngriko. Lagune nedhi napa pop dangdut napa campur sari napa kendang kempul. Terserah kula nggih. Matur nuwun nggih ikhlas. Mboten nambahi malih. Menawi wonten nambahi monggo ibuke 2000 duwe apa ora? Mumpung modern iki. 2000 ora duwe? 2000, 2000. 2000, Pak. Oh iya, iki rogo kesak iki koyok iki. Oh nyanyi napa, Pak? Oh nggih monggo. Ah wes. Oh entuk mangsa. Entuk mangsa kudu entuk dhuwit barene. 2000, 2000 Bu, ora duwe 2000-an. Mumpung medhun iki. Pak iki gak ala lek 2000-an. 2000 duwe Mas? 2000 Pak, 2000. No Pak Guru nggih. Ojo saiki, ojo ning kene, Pak. Ojo saiki. Imram kosong, Rauda.